Nggih. Anu, daleme Pak Tresno bakul manuk niku ndi? Tresno. Nggih. Tresno bakul manuk. Nggih, tiange dhuwur kriting. Eh, Rada ngacrak kritinge nggih. Wong Wong turu. loro nggih. Iki lho Mas, iki mego kanan. Lah, engko kon ana pertigaan. Nggih. Belok kiri. Oh, nggih nggih. Terus kok engko ana perempatan ya. Belok kanan. Mentok ana rondan. Nggih, gedhu niku nggih. Gedhu. Nggih. Nah, sebelah. Oh, nggih nggih. Ya, oke. Mas nggih. Mas, yang roh sing bocah sing gawa tas niku, Mas. Anu lagi mire Mas, kanca-kancane. Wong ilmu, Mas. Lebih lho. Lebih lho. Nah, nang kono malah kuburan ya, Mas. Ora me Pak Tresno ya. Lah, mantap kok piye lho? Oma Pak Tresno bakul manuk. Mas dono kuburan.